Caping gunung. Anu Mbak Elisa. Yo. Karo sisan lingenteni le rebutan gunungan kae. Yo. Ngono, mangga yo. Pun rampung kok le rebutan. Lho, kok wis gelis banget iki gunungane mung cilik banget. Nggih. Ana mung setunggal. Oh ya ora ya mesti akeh sing padha. Nek loro ngono ya. Nggih. Nek kalih wonten nggih. Aduh ora iya. Nek loro kenapa? Ora rebutan. Oh iya. Gunungane loro, tapi saya ngomong siji. Nah, iya. Gunungan ku. Gunungan to? Dudu liyane lho. Oh liyane dolan kok iso. Oh. Saben bengi nyawa Masiana. Dalem. Gandeng saiki iki penonton wayang iki ora mung saka Jawa. Okay. Saben bengi nyawang kunang iki bahasa Indonesiane apa? Sepet. Iki kewajibanmu. Di Indonesia ki, Mbah. Tiap malam. Nyawang kunang? Melihat kunang. Kunang iki apa basa Indonesia? Ayo kunang. Kunang-kunang. Hah? Kunang-kunang. Kunang-kunang iki semerpet. Oh, tetep kunang ya dari. Iya. Kepiyurung mangan kae wir-wir kunang. Yen memajang ya. Yen memajang mong karo janur kuning. Pas ya. Yen memajang tak inceng kok yen memajang artine menyediakan menyediakan memperlihatkan yen memajang mung karo cuma dengan janur kuning janur kuning la yo marai ngeleh kuwi ra ono pune yo ono kuwi jerone nek biyen ki ono isine ono jerone apa isine isine yo saka ketan oh iya ketan kembang Indonesiane apa mau? Apa mau? Kanggo joget ilange. Aku ya lali. Wah, wae, kembang wae to. Kembang wae weton gunung. Kembang wae? Bunga saja. Bunga saja weton gunung. Asal gunung. Oh, ho ho ho. Oh. Bunga saja asal liga gunung. Oh. Kembangnya seko gunung. Dari bunga dari bunganya gunung. Dari gunung. Heeh. Pacitan cemilan cemilan sarwi menggunakan kesempatan gue guna bareng gamelane gayam terus nih ngejoknya bokong kok cedak Elisa lana enengnya yuk ke ruang loro ya ben chemistry ya mbah ya ben ngepake neng tidak ada maksud apa-apa orang oh. Gue jauh kok ya sah ya bener Sarwi Jenang artine oh. Sarwi Jenang artine oh.
apa-apa cuma jenang. Jenang ki apa boten nang sana? Ya jenang, Mas. Ya ora. Apa? Apa dong? Ya bubur. Yo. Bubur ya beda. Dari nasi itu bubur. Jenang apa? Jenang apa boten nang sana? Sekopati ya, Sa. Sekopati. Ketan ya, setuju. Aku pala iki saiki. Cecok, nang gongku ya, Cak. Ya dene panggen. Nak mbokku mulih tane oleh-oleh. Aku oleh-oleh apa? Ku ning mbokku wis ra ono. Ya wis ra sida. Ala ali ya. Ya. Panas udang. Panas hujan. Jadi panas dan hujan. Panas dan hujan. Panas udang. Panas dan hujan. Panas aling-aling. Aling-aling apa? Aling-aling. Aling. Aling. Apa aling? Aling-aling itu kita ngumpet. Oh. Ngumpet itu bahasa apa itu? Bersembunyi. Bersembunyi. Oh, berarti ngumpet. Panas hujan bersembunyi. Ngeyop. Ah, jadi berteduh. Ngeyop. What's the meaning berteduh. Of ngeyop? I do know. What's the meaning of ngeyop? Berteduh. Yeah. Berteduh. You know? Yes, yes. Wah, yeah. Gaya nih kok ya. Bahasa Inggris ane meng yes karo no. Yes. Yes yo. Ya yes. Yes yes. Kau pasen. Yes yes. Rak yes lah. Yes. Jangan no lo. Jangan no pokui. Yeah. Jangan no, jangan tidak. Tidak. Sampai. Gunung. Ya, kirange yo. Mesoa caping gunung. Mesoa ini nek iso basa Indonesia 100. Mesoa. Apa itu, Mbak? Mirebus. Mirebus. Mesoa kok mirebus ki cara ngendi? Mesoa kok mirebus? Sampeyan ngerti no? Lho, aku takon kowe kok. Ah nggih ngoten niku nek takon kula kok 100. Awis gebacut wangsulan e. Kok sike gebacut wangsulan kan nek kleru apa kon ngkei 100? Kleru nika nek wis klakon. Lah yo. Misoa artine apa? Aku tahu. Ayo kae. Mi tepukan. Nah. Kok mi? Mi soa. Mi soa. Mi tepukan. Mi so ngap. Mi so ngap apa? Wah. Terus. Wegah wong ora bener kok 100. Wah, wis kebacut kok ngene wis ora taune 100 wis ora. Wis. Wis asa. Pahit ya dalange. Ya biasa kaya ngono pancene. Sabar ya. Sambiroto kan. Apa sambiroto? Pahit. Kuwi ora kok kok sambiroto kok pahit iki tegese. Aku sedulure Bratawali. Oh iya Bratawali. Protowali ya pahit? Pahit. Jamu ya. Berarti aku tak pandak ke Sambiroto. Boten. Awas sesu nak melu aku we. Boten. Cahin nak nyetek ke kamu ini ya. Aku Sambiroto. Nyetek aku ngerti artinya lho. Napa? Nyetek pahit itu banget lho. Nah, 100. Lho kok 100 napa? Nah, iso ngartek ke kok. Sama lah pancen wis menjiwai. Nek sampean bayar, sing iso Pak Sena ya berarti Pak Sena bayarno. Lho, tentu. Oh, iya tenan. Saya enggak ada Bratawali segala. Oh, enggak ada. Ah, ndak darani biyeh-biyeh. Hene, ayo. Kene. Wah, tenanan iki. Esok didadekke 200 ya, Mas. Kok dadekke 200 piye? Iki tak nggo pasok BRI. Nak kelong satu piye? Oh, mesake ya, Mbah. Ojo. Agak tong pe pindho rong sa nutup wis. Dalange wis sugih rasane. Oh, nak ta. Yo. Natian
terakhir saya ono inu mane ya tak delok suaramu kaya ngopo inu sing cetha nek nyuara ki inu ora ono pripun artikulasinya Pak artikulasi artikulasi malah kesasar dhewe ya inu mane rasa mencucu ndak ra ketara inu mane banyu bene ya gini apik nyuara kocap kacarito eh? Ayo kur tekan semono kok dan ini gelemayang lucu lho jane sesuk ajar rakitan sesasi aning ke jenengan malah tuh kerep leren. Lho niku gentenan ra masalah. Kowe engko nek mayang aku tak madeg dagelan. Wah, aku lho sewengi kok. Ha iya sok mbayar. Iki jenengan melu gara-gara lho. Lho. Tekan gara-gara di tekan gara-gara. Ora kok limbukan kok. Iki engko tekan gara-gara kowe. Jenengan. Jare kula le mayang sok lho iki ora saiki lho. Ana mbah se ana mayang. Wale rung dirembuk kok. Panitia gek. Ya, dek jaman. Napa? Wahat nantang ya kowe, kowe. Pak Siono. Kang Mulyeng. Nek tekan rampung 200. Ya ora rampung 100 wae. Berarti apa? Ya bener, Pak. Kowe iki goblok, Pak. Dikai rezeki oke kok emoh. Lho. Nek aku lho niku jujur. Niki nggih pasukan kur kurang 100 kok. Berarti memang butuh 100. 100. Ah tekan apa iki engko 100? Ah sak tekane kok. Ayo mrene sak tekane nek sak kalimat wae iso wae aku. Lho, ora tekan nek wis puas. Eh, mulai saru kowe. Kowe dagelan ora entuk saru lho kowe. Kula niku mboten tau saru. Ah kok muni nganggo puas kok. Berarti jenengan le saru. Lah kok muni puas? Lho, puas pendengar-pendengar itu dengan suara saya walaupun cuma sedikit gitu loh. Ah, mana bisa puas mau gigi aja kurang kok puas. Lo kan bisa menggigil. Ya. Aku iki dikai yo. Sambiroto. Pahit, pahit, pahit. Sambiroto. Broto. Aku gak besok anggere ana sing ngeluk aku Sambiroto tak goleki tak. Bejeng dalang Sambiroto. Tenang ora. Sesuk nek piyagaku do muni ki Sambiroto. Cacah mesakno aku. Sesuk ganti parem ngono ya. Ya. Gak kurang 100 to anune pasokane. Wis. Dek jamak separo lho kuwi. Awis mikir pasokan kok kon nembang. Eh, ngapusi dalang ciloko lho. Kowe ngerti paidi ra? Lho. Niki rak jamane berjuang, Mas. Lah iya. Jamane berjuang. Kede jaman berjuang. Bye.
nganti rampung tak tambahi satu go. Syukur bisa. Lu kok malah nyukur deh. Iso dadi pasangan apik kowe. Pasangan yang gresambirotone ilang pasangan. Sembrota bertuweni.